asli. Aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Hak Trajang Ijen ora mundur Kurawa jundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Rek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Tanpa lupa tidur ngabdipun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraja nderekke kadang-kadang iki kakekne Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Lala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturna bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lala Gareng tak tumpu pangestu Tampanana. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Lala Gareng tak tumpu pangestu Tampanana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Lala Gareng tak tumpu pangestu Tampanana ya Reng. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya terus tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Panakawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Ndara Antarja kemareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu Tampanana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Nggih, matur nuwun wis arep pangestu terus. Pangestu ya ndayani lho, Gong. Ha iya aku ya muni warek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udang, tau tate mbok mok. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane wanci rina nadyaning wanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedang kelawan apa kang dadi aturiyayi Gatotkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja. Ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin.
Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu lek ku ketemu karo para Pandhawa wong atu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tautake nampa pangudane kakekne Semar ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya matur nuwun tentrem ati kula midhangetaken aturi pangendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopatining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa diarani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka 7 dinten kepengker nek boten kleru nek boten 6 nggih 7 kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika winastan wahyu katentreman monggo kula didhapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhaing kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ala nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan niku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine Candala. Wis watake angkara budi Candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa gudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku kelakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten apa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel, kula sing kapitunan. Kakek Semar duwe anak 3 to. Wah niki mung mangane tok.
mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala Gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming Panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman, nah kula pitados negari Ngamarta mboten badhe wonten sambe kala menapa-menapa. Kawulanipun bados ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat anjayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polahe. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatriyan Pringgondani jangkar Bengiran Kerandu Gumbala supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semelehing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuhing Siwanaya Taka, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi betenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsana wong kang bakal mbebeda sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sagu, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen perlu njaga tak tatahi nganti tetesing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku konjo karo bapak, ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak ki wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati, bapak kelangan. Ayo ora.
Ya luwung aku ora sagu wae malah tentrem kabeh. Bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah? Pipis e? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Aku ya selalu nyuwun ngersani Gusti muga-muga upama kena sing tuwa dhewe. Kowe cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora? Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbaya aja banget to, Gong. Wong Semar ki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki ya gedhe labane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe ki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa ki mbutuhke Semar, ora mbutuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos aku. Nyelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kothong. Ya ora bawang kothong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pun, ampun disaruhi anakku lho Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken, pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke, kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna semore reseka balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dadya tintri madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun Lurah Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negaring Astina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni inggah derengan sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukan karya cingak kang samya mulat.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut tambra kanggeng awita denceng dencengan blegek kukek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya wong kok. Mun ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengu terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tampa. Pangestu Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Tru. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestuku Tampanana Bagong. Nggih, kula pundi kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora.
Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pate? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kok sik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo senengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine, kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono, merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa, kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa, jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupak. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh, biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisen-isen ki lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sedyane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brondodonya.
Semar niku mboten blereng karing gebyareng derajat pangkat. Okeo bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar ramani unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Kowe wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben ngono kuwi wong di derajat wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njurwan duwe derajat duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo mangendika nuwun sewu nek kula rada lancang mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel kula tak nampa pengendikanipun Sindorapati Sengkuni kanthi terwaca ngene aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman sediaku mung cukup kuwi lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina nuwun sewu lho ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka aku nggawa Kurawa segelar sepapan yen dijum saronaris ora kena nuwun sewu paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng wae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih. Aku ora wedi Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi kono mlebu omah kono krukup sarung. Gong dadi masalah lho Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi dur? Oh, kentekan rudun, Man. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan.
yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Hah? Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idas siramu. Apa wis mau jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ning Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto, Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komen Patih. Kowe iki walah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi Patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho, cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni kowe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa ditundang Bagong. Iki merganing Pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamerane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke.
Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tungdes ngono. Tang des. Dagel aku ilang dadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, Kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya Gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? adake sapiteng ya, Tru. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Tru, Ngopo? kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok engko sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Tru, Ngopo? engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, Gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Njur maksudmu Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. aku mau matur. Aku mau matur, aku ya mau matur. Tak omong. Ndara Antasena iki arep kek ngendi? Lah ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jama-jama. Pun riki mawon. Yo. Nggari iki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa, Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo, Bagong? Sopo, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang.
Semar arep dibaca nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki saya. Meneng wae to. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Ora seru-seru iso siji e. Kok ndak ngomong-ngomongke. Gong, Nun, sing ngomongke mau bener. asli yakin. Marep kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semulu terus kula gudak ngangge gundul kula. Diyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Biar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngeyel. Mboten pitados. Ya terus. Ada terus. Terus. Yo. Kena tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentolo. Ketawa, bapak ketawa. Pancen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngeragil. Kae engko nek nganti ngerti to apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo ndara-ndara garu kaca ndara-ndara sing nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak ra sida mrene. Apa iki, Kang? Mau nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watu aku. Ha iya. Wis to Le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda ewangono engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budal. Mboten nggawe gending to, Pak? So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten telenging daton negari nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining rangkah padukan ingkang kadempel lenggih sangganing para sataka ing samapta ing gati sawiga ing diranengga dhateng rawuhipun Sang Rekya Patih Arya Sengkuni. Para Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke surukatite merut layut sagung praratu pripun man bareng Bagong muring-muring kok atiku ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang ndak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Ladal. Grewikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane nggih, wis taken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lutur Kartomarma mriki. Wis taken dawuh. lamun katututan
Amun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar Irawang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kontrono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelas ki kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora iki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Niki wong tuwa, bocah semene ngentek-entek susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa mah? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genar boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma.
Kocok tumbak jebol dadamu warak mak ora iso hoi oh bendo saentuke Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangga monggo mati wah edan mudar kowe mati Durmagati dacal kepala nyata pitelu kowe lajan dadak gleleng pacamu gembelo cilahmu ketemu karo pengilan Halya Durmagati Cenopati Negara Ngastina terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe napa masangi blabak nglabrak kula nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, kene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutu dlam. Ngeplak wis lara cates-cates lho. Nah, modal kowe. Ya, nyamburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci.
Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning kene. Aku duwene iki lho, Nduk. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut mluntung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesiwe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ola apa-apa. Nyo to, nek ora percaya. Nyo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Kira apa ya? Kok lenyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Ora pas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Ojigel. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Ah tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu.
Uli. Uri. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko. Adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu Mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalakke. Celenggalakke. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalakke. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ha kok monggo? Nyo, monggo. Nyo Selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus Kalah man. mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ora isin. Lah isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu temu-temu wis kalah karo Petruk kan dadak. Ijen lah madang tenan. Jinan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenana. Lan terus mikir kula Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenana. Wah, dengkulmu melocot. Ngerti kula citraksi kaya turan krupuk entekno. Yo, Langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. oh, wis entek. Pun Ora turah. mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa krupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sampeyan ngomong ya lera-lera Petruk jebul mlacot ora. Der, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning apa-apa.
Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Dra monggo. Pas ondol jil. Ora apa-apa tak antem jil lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Kira aku nek ora mlayu ning ngersane Ndara Antasena, ora njaluk sabiyantu Ndara Antasena, kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat, apa Ndara Antasena tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndara Antasena kedrawasan. Kula kalih Petro Karang Kadempel bumi angus Ndara. Ora lagi sakjeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo.
Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sekuni nggawa pedhang arep nyabut gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benderane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Di Drusasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan namanya Maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak manjing ning awakmu. Teng mriki? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makuthok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gak mon. Moh ngampet ambegan. Non? Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Di Drusasana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis gek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya minayu ing asepi Gong wis rampung Mbon wis lho Dan nanti terus ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajake Gus apa punteng ndero wis nek panas asine drepe Gus lambemu lah men silir wis cukup nang kene Gong terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya yakin iya kowe iso ngopo-ngopo iso ambles bumi iso mabur wah geleleng aku nyuk dongkulmu matke nek ambles bumi carane pripun Den sikile gedruk lemah ping 3 niat ingsun ambles bumi mesti iso ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke But
Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh telo ora? Ora. Tak colongke, Mesake ora. Urung arep dadi panen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe. Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngeki kekuatan karo kowe. Oke. Ra pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang kok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandeg ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Bawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Alah kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo jan iki apike ngene-ngene isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung lho. Ya mengerti, Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dangslupi, Dik. Dangslupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Glub ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu.
iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi. Iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajake mentas meguru anyar. Rasaku kean gunem sing tanpa guna Dursana. Kowe mau ngajar aku banting ting. Aja jos, banting, aja tos, jiwit kempal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadek dayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong. Krakon lho. Ati iblis motor wae. Ada putus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, adek aku celana. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro aku celana. Bagong aku celana, aku tak melayu. Petro aku celana, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacat. Wis melayu kok lagi nimbles.
Aku enggak sengaja. Wah. Cak. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida kok? Ora. Kok didoni kok sok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Sulpan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Sulpan hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Sulpan saya lek kemranyas. Kowe nantang aku, ayo kowe salahe ngelak. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Do metu, Kang. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane engko singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake.